Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblong. Ini buang tempat sampah ti? Buang tempat sampah. Guys. Ini gak sewu, susu apa ini? Aku yo sedih guys iki, kucingku gak mulih soalnya. Aku hubung-hubungan takok-takok wong iki gak ero. Wah, bisa. Sing karek kucing sing adopsi kucing amel guys, wis gak ono kucingku. Memang ketoke sepele ya guys yo. Tapi nek gak ono iki mumet. Biasa ngupeni kucing. Aku skroson di inyawanku isih nomah. Sak gak mulai, tapi nek lesu mesti mulai. Iki gak ono mulai guys. Aku sanksi. Kucingku gak tahu marik-marik. Kak wediku ki ngene lho pemirsa yo, jenenge kita hidup bertetangga di desa guys yo. Takutnya iku nganu pemirsa. Engko nek mati koyok cimeng kae, batangnya nang selokan kan mengganggu kenyamanane tetangga ngono lho. Aku mau hubungan tak golek tekan gone Mbah Lasiman, Mbah Bibit, Mbah Har. Aku yo pesen karo Mbah Har. Mbah nek kepethuk kucingku nek ra ketang mati yo kabari Mbah. Pemirsa aku gak enak kan. Tahun niku lho pemirsa, tahun kemarin si Cimeng sing mboke kuwi kan gak pulang yo guys. Tak tinggal nang Bluro. Aku kan kae ceritane Mas Anto KTP-nya rusak. Asik, Dek, butak ngonten sik. Kan sekalian aku kan ngenteni samsat. Ngenteni SIM keliling iki kan pindah dan tidak setiap hari ada. Aku semburu gampangnya nang satpase langsung ngono. Tahun kemarin iku SIM-ku kan habis. SIM ceku eman-eman guys. Kenapa aku gawe SIM? Karena soboku Bluro, omahku Jepon. Gitu. Terus Cimeng ora ono, wis mati, wis bengkak. Wong-wong ki do jenenge ora kucinge dhewe yo mulai guys ngubur. Aku ditelepon tonggoku. Mbak, sepurane iki kucinge sampean tapi wis membengkak, Mbak. Dek aja di ngono godene. Loh, aduh gak ngenali guys wis bengkak guys. Aku tak WA Bu Evero. Tak WA Bu Evero nek menawa aku yo lali, Mbak nek kepethuk kucingku aku ngono. Soalnya mirip Cimeng, mboke ku yo ngono pemirsa. Aku ora ape tak WA mang lali. Ape tak parani kok ketoke ora blonjo rono ki sungkan, guys. Aku yo pasti gak nggo duwe, nek utang aku juga sungkan ngono. Ya muga-muga pemirsa yang area Kapuan yang tahu kucingku hitam, kalungnya merah, kucingnya cowok, yo guys yo area Kapuan, paling ora ado guys. Wediku nek mati bangkene iki engko mengganggu penciumane tetangga ngono lho pemirsa aku iku. Ya Allah. Aku ki sedih pemirsa nek kucingku gak mulai iku. Aku skroso angger sewengi gak mulai, sesuke gak mulai berarti kemungkinan besar dia mati. Wis tak pengeri, guys. Kucing lanang lagi gak sobo goleki kucing narik-narik apa misal. Senenge ya kucinge sing njaluk kucing amel iku wis biasane yang meniki wis turu berarti ya mati. Wedine lho, guys yo. Kesetrum apa kena obat. Terakhir di sini memang yo saya tidak mau ikut campur urusannya orang lain yo guys. Jenenge pengen mateni tikus iki yo kadang diobati, yo kadang disetrum yo. Iku urusan pribadine masing-masing. Cuma aku wediku ngono lho guys. Ancen memang ki yo Pak petani ki yo mumet guys. Modal dan hasilnya tidak tentu. Iki aku tak WA Ibu Evero. Mbok menawa ono tak golek ning selokan tak hubungi ya Allah. Kucingku mati neh ya ora apa-apa. Entre mati cuma matilah ben ketemu bangkene ngono lho pemirsa aku. Wis sedih aku.
Ini baju dari Mama Leo pas pemirsa, adem, tren modeling ini. Makasih ya Mama Leo ya, tangguh terus guys. Aduh, menghargai apa yang diberi orang lain. Kita menghargai orang lain itu wong seneng guys, menghormati, menghargai, karena tidak semua orang itu bisa bener-bener menghormati, menghargai. Tidak semua orang itu bisa dan mampu. Awake dhewe menghormati, menghargai itu senenge mbok guys. Mbok aku iku ape udung Mariam ini ki yo panas yo. Aku wis krasa kucingku mati. Soalnya mentu karena karo kucing mujair pemirsa. Aku turut-turut tekan masjid tuh. Kok ora kucingku memang mirip, tapi aku apal guys kucing kuwi. Masih ireng lagi aku ngerti apal. Wis kemungkinan besar yo mati kuwi, ora mulih. Aku apa WA tak eling-elingi, tak golek nang kolong-kolong yo ora ono. Memang kucing gak payu didol, tapi kan setidaknya wis tak anggap koyo anakku guys. Terus apa metu ambek jujung golek iki bedok. Aku mumet aku sama. Allah muga-muga udah kepedok. Iki dorone deku guys. Wis gak gelem mulih. Aku kono ngontrak aku gak seneng doro, soal doro iki kan kemprah guys yo. Kudune iku digawekno pagupon kandang khusus doro. Aku gak seneng ngopeni doro. Didol yo ora bejaji, ora kok pitik. Nek kucing ngono kan omah ben gak ono tikuse. Nek dungakno yo guys, kok nek ketemu matilah, nek ketemu wujute ben puang tak openi ket bayi yo mati yo tak kubur. Aku ngopeni kucing ku gak tau suwe. Paling gak umur 3 tahun ngono wis tuwek. Nek mati ngono kucing kalau mati ini karena sakit tuh biasanya dia menjauh dari rumah. Aku ket zaman biyen ana urung aja kira mikir konten. Kita tinggal boyongan rene ku kucingku mati guys, tak tangisi. Aku urung gawe konten pemirsa. Wong gawe konten wis tak konten. Ya urung aja kira ana konten-konten iki. Urung ono. Ya ono lah tapi lagi sehingga konten kan belum sampai tekan desa-desa ngono lho guys. Sisek konten kreator, artis-artis ngono kuwi. Belum kena ketemu, nek ketemu yo ndang ketemu. Ya mohon maaf ya guys, ki kontene perkara kucing, tapi ya aku mumet ora mulai-mulai. Nek sing kucing putih karo Mas Santo sampai suwedih tenanan. Soalnya kan angger Mas Santo mulai ku pemirsa ngulit Mas Santo ae. Ki matine perkara loro awak wis. Nek Jimmy ki aku gak mampu nek loro sehat. Mungkin tukaran karo kucing, kelelahan, terus sampai mulai bingung paling. Matilah nek roh wujude aku. Kok lek ku tak ubengi, tak golek nggone Mbah Man, lek Pardi ora ono. Paling dhek bar tukaran karo kucing kalau ya. Sinten dia? Sani barani etis juga. Oh, kapan iki? Izin kamu nih. Apa nih dia sampean, Mas? Oh, tidak langgar. Nggih. Sesuk nggih ketemu nih. Nggih. Oh, untuk tunjukan guys. Aku untuk tunjukan tonggoku. Mau sing nonjok kuwi koncone SMP Mas Santo. Ini guys. Iki sudah mulai bulan Sapar pemirsa. Sudah mulai bulan Sapar.
Dadi wis ana wong acara hajatan kalau di kampung, kalau di Jawa bulan Muharram ataupun bulan Suro itu tidak berani pada tidak berani hajatan ngono lho guys. Ya karena wis bolah aku gak ngerti guys wong biyen pokoknya kita menghormati ae. Wis mulai tonjokan sesuk. Aku mau takok sing ngeteri tonjokan ki koncone Mas Anto SMP. Yo asli wong kene guys. Duwe laundry, cedak kuwi lho pemirsa. Mie pedas sing tak pernah di konten Mbak Mendres, tim Mbak Indah lah. Omah sebelah itu guys, saya cakap pun tapi RT 1 aku RT loro. Dan terus Mas Zaki ku paling mungkin RT 3 Mas Zaki ku. Mas Zaki kan pinggiratan kene iki RT 3, RT 2, ono RT 1. Ada 6 RT di sini pemirsa, padha koyo merah. Terus nek tunjukan guys. Aku bingung ngapain masak apa penggoreng dok aku ini. Pemirsa ya, tak tutup dulu ya, doakan muga-muga kucingku nek selamat mulan misalnya nek mati yo aku roh wujute ngono guys yo. Tersamaan ojo lali komen agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.